Sugeng enjing para pamirsa, dinten iki kula Gita Maharani lan rencang kula Fiona Ika Amelia badhe nindakake wawancara babagan prasasti Junggrang ing Desa Bulusari, Kabupaten Pasuruan, Provinsi Jawa Timur. Prasasti Junggrang salah setunggal peninggalan sejarah saking zaman Mataram kuno. Mugi wawancara menika saged nambah kawruh kita sedaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Gita Maharani, kelas 12 dari SMA Kemala Bayangkari 3 Porong. Badhe mewawancarai kalian Ibu sinten? Ibu Ana. Ibu Ana. Ya. Mengenai prasasti Junggrang di Desa Bulusari, Kabupaten Pasuruan, Provinsi Jawa Timur. Kajenge tanglet, Bu. Kapan prasasti Junggrang niki ditemuaken? Matur nuwun sudah datang ke sini ya kita. Prasasti Junggrang niki ditemuaken niku boten terhitung untuk tahunnya. Untuk pasnya ketemunya tidak terhitung karena sebabnya prasasti Junggrang niki berdiri ngadeg mulai zaman Singen itu sudah di sini. Ibu dan leluhur ibu juga masyarakat Sukci terutama ini merawat prasasti Junggrang niki mulai yaono yaene nggih mboten wonten perubahan. Leluhurnya ibu nggih ngerawat niki, melestarikan niki, menyelamatkan niki sampun nggih mboten terhitung waktu. Ngaten pun ratusan tahun bisa lebih juga ngaten. Sinten, Bu, sing nemuaken prasasti Junggrang niki, Bu? Nek pase sinten nemuaken niku memang tidak nggih karena dari leluhur ibu niku sampun mboten terhitung. Tapi teng mriki niku diyakini leluhur kula niku namine Mbah Brojotani kalih Mbah Joyo Sudarso. Beliau niku lurah pertama kali wonten teng Desa Bulusari mriki. Beliau namine Joyo Sudarso. Ngoten. Prasasti Junggrang niki asale jaman utawi kerajaan apa? Pertanyaan bagus. Jadi nek prasasti Junggrang niki di masa niku di 8 Masehi. Nah, mantun ngoten niku rajane waktu niku ingkang mimpin namine Sri Maharaja Rakai Hinum Pusindok. Lah, di 851 Saka nek teng Masehi niku 929 Masehi. Dadi 1096 tahun kepungkur. Ngaten nggih. Nopo isi utawi makna ndugi penulisan teng prasasti Junggrang niki? Nggih. Makna ingkang saged ditingali teng prasasti Junggrang niki sebenarnya kewathah nak nggih. Karena sebabnya prasasti Junggrang ini wonten 2 lapis aksara, lapis sebelah utara. Nah, niki yang sebelah utara, ada juga lapis yang sebelah kidul. Ngaten nggih. Niki lor, iki kidul. Tadi sebenarnya niki prasasti niki napa nek ngarani penuh. Nah, be aksarai. Tapi nggih namine pun ewonan tahun prasasti niki nggih rusak. Wonten sing sengaja rusak, wonten sing boten sengaja karena alam juga nggih pun ewonan tahun. Lah isine sak mangke niku saged diwaos niku namung kedik. Sing saged diwaos niku tahun pembuatan 851 Saka. Mantun ngoten pembuat ataupun sing ngengken waktu niku membuat prasasti niki raja sinten lak ngaten nah. Lah niku wau Sri Maharaja Rakai Hinum Pusindok. Mantun ngoten isi-isine niku salah setunggale adalah tentang pembebasan pajak. Tadi masyarakat ning kene iki dibebasne pajak ambek raja saking istimewae daerah mriki. Setunggal mantun ngoten nomor kalih
teng mriki niki masyarakat dikengken merawat sumber air saking Gunung Pawitra. Nah, Penanggungan. Nek sakniki disebut Gunung Penanggungan, nek singen disebut Gunung Pawitra napa artine niku adalah gunung suci. Nah, mantun ngoten disebutaken adane Prasada Brahmana kali Prasada Silunglung. Dadi nggih 1100 tahun kepengker niku leluhur awake dhewe iku wong wis adab beradab, wong wis maju. Tadi wis ngenali perpajakan, pun paten tulisane. Tapi sing disayangne awake dhewe wong Jawa ora ngerti maknane lak ngaten nah. Napa mawon peraturan damel pengunjung sing dereng paham menawi prasasti niki beaken kan tiyang awam ngoten. Nek peraturan sebenarnya teng mriki niku nggih alhamdulillahe sakmangke sampun terpasang pager nggih. Ladi teng ngajenge pager wau kan wonten tulisane tamu harap lapor ngaten to. Dadi nek kados ibu piyambak sebagai napa niku salah satune keluarga teng mriki kali juru kunci teng mriki ben semerap. Oh, ana tamu. Tadi dekne mboten amit sewu nek wong Jawa iku ana tata kramane. Nah, masih sampeyan nang pundi mawon seumpamane mlebu teng areae orang kan wonten permisine lak ngaten. Itu satu. Yang kedua, kalau bisa nek niki tatanan dari leluhur juga. Nek teng mriki kita napa awake dhewe iku dilarang duwe pikiran elek nak. Nah, tadi nduk kene iku nek leluhure Ibu Bingen kali masyarakat mriki nek Prasasti Cunggrang daerah Prasasti Cunggrang daerah suci iku adalah tempate wong berseni ati nak. Tadi sadurunge munggah nang Gunung Penanggungan atau Gunung Suci seyogyane merseni ati riyin teng mriki aja sampe duwe ati ala baru saged melangkah nang Gunung Pawitra atau Gunung Penanggungan ngoten. Napa manfaat prasasti niki damel warga sekitar utawa generasi enem sakniki, Bu? Alhamdulillah nggih. Nek niku untuk napa niku wau? Manfaat. Nggih, manfaat. Sakjane Prasasti Cunggrang niki untuk generasi sakmangke niku sangat-sangat bermanfaat. Sing diketahui ibu iku sakrone ibu arek-arek saiki ku melek ilmu. Nah, wong biyen ya melek ilmu tapi sik gopo ambek kehidupan golek pangan. Nah, nek wong biyen. Nek arek-arek saiki didelok ibu nggih alhamdulillah sekolah ya wis enak. Cara anune pengetahuan takon ambek Mbak Google, takon ambek YouTube, cara seumpamane iku kan luwih gampang dan mereka niki ku arek-arek kepingin ero. Arek-arek sing kritis masa-masa kados sampeyan ngeten niki masa-masa tak delok kok saiki kritis. Oh, nek biyen niku diarani iki watu keramat. Ngoten nek sing banyak yang ngaten lho. Tapi nek tak delok ana nduk kene iki watu iki kok ana aksarae, ana tulisane. Lah, dari teko apa ya nek ngarani pengalaman-pengalaman ibu delok umur-umur sampean saiki iku alhamdulillah nduturno bukti nang umur-umur generasi muda. Lho, Nak, leluhure awake dhewe iki duduk wong sembarangan. Wong sing maju daripada cara wanune masyarakat liyane. Dengan buktine ana Prasasti Cunggrang iki ya
podo-podo generasi muda ayolah bangga ambek jati diri ini awake dhewe dadi bangsane wong Jawa. Ngoten. Sinten mawon sing sampun ngunjungi prasasti niki, Bu? Alhamdulillah. Nek sing ngunjungi alhamdulillah, terutama dalam 4 tahun 5 tahun terakhir niki tambah alhamdulillah Ibu. Jadi dari napa nek ngarani nggih berbagai aspek. Berbagai aspek banyak yang datang ke sini. Contohnya kados anak-anak pelajar, terus anak-anak kuliahan, terus dugi kemiliteran, ngaten nggih. Akademisi, sejarawan, alhamdulillah kathah. Terus sing sakniki iku alhamdulillah lah turis-turis luar negeri pun niku seneng ternyata ndelok ndelok bukti-bukti kebesarane leluhure awake dhewe iki kan mereka iku seneng. Jadi dengan bantuan guide-guide dari pariwisata nuturno lho wong Jawa iki lho duduk wong sembarangan ngono nak. Alhamdulillah dari berbagai aspek nggih. Nggih, cekap semanten mawon Bu nggih pertanyaane. Matur suwun sanget dhateng dumateng Ibu Ana ingkang sampun maringi informasi lan piwulang tumrap kita sedaya. Amin, matur suwun sami-sami. Cekap semanten wawancara dinten iki, mugi wawancara iki saged nambah ilmu para pamirsa ingkang babagan nilai sejarah lan kebudayaan ingkang wonten ing prasasti Jonggrang. Dan mugi kita tansah saged jaga lan nglestarikake peninggalan budaya supaya tetap awet gawe generasi sateruse. Kula Gita Maharani Lan kula Fiona Ika Amelia nyuwun pamit undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.